jalauhu fil kauni wal amlaku tahjubuhu fi tol'atil husni bainatihi wal hafari. Jala itu nakis tau. Jala itu mertela ake, mento ake. Lah gue kan jala ya. Lah gue balik naringin diki. Jalau mertela ake atau memento ake, jala itu kan mertela ake, mento ake. Sopo poro malaikat beobo hu ing Nabi Muhammad fil kauni ing dalam alam dunyawi, fil kauni ing dalam alam kang mau. Dalam malaikat saja nenggak apa kulal badwi wal hador. Jalau podo mento ake sopo kulal badwi wal hador wong kota lan wong desa saumpama ya podo mento ake hu ing Nabi. Oh, ing Nabi yang dilahirkan mau dilahirkan di mana? Fil kauni ing dalam alam dunia lah, ing dalam alam kang maujud. Jallahu fil kauni wal amlaku utawi pira-pira malaikat, malakun itu neng delok sampean bednya itu waheru maaf kulu fihi mutarik ya asale paklun lipak linisman sohai ainan afulu walirubai isman aidan yaj'alu ingkana kalka nakiwa nefaklun itu nanti wajane ya pokoknya isim lipak linisman sa'an afulu toh falsun duit receh aflusu biro-biro du napsun menjadi an faklun li faklinis man soha ainan ab'ulu ku tapi waru nanti apabila tidak faklun kaya dini kie kaya dini malakun kan tutu malkun tapi malak waru ma ab'ulu fihi mutorit ne wajar ab'ulora kelaku ya nanti wajarnya adalah ab'alun malakun menjadi amlak wal amlaku utawi iku tahjubu iku ngaling-ngalingi sapa malaikat hu ing Kanjeng Nabi yang masih fitol atil husni ing dalam muncul kebagusan. Jadi malaikat itu padha ngaling-ngalingi kebagusnya Rasulullah. Makanya saya sering mengatakan bahwa Muhammad itu bagusnya itu melebihi Nabi Yusuf, tapi bagusnya Nabi Muhammad tidak dikenal lagi dening Allah. Wal amlaku tahjubuhu, walaupun Kanjeng Nabi itu bagusnya porporan tapi ora terkenal bagusnya sebab dipun aling-alingi dening para malah. Ora beda kaya wong wadon ayu ana nono sing gendak ya. Ya paham. Ana wong ayu tapi nono sing ngapel. Sebab niku wong ayu mau diamanake dening Allah, dening malaikat dilalah wong apa gendak mau risih. Tur ora terkenal ayun. Ana wong ora ayu tapi terkenal semangit wong ya namanya bakat. Ana wong ora patiyo ayu tapi terkenal ayune, akibatnya wong sing gedhak akeh namine bakat. Malaikat membiarkan wong wadon mau kuwi men sing gedhak akeh men dizinane-nane wong akeh ra, akibate anak-anake sapa kan angel.
ya itu anak-anaknya belis wong anak di luar nikah sih wala amlaku utawi pro-pro malaikat iku tahjubu iku ngaling-ngalingi apa amlaku ing Nabi Muhammad fitol atil husni ing dalam munculi kebagusan bagusi Rasulullah ini luar biasa mong kebagusan Rasulullah bagusi lain Rasulullah di aling-alingi dening malaikat men ora ojo terkenal bainatihi ing dalam antarane tanah teh tanah sing roto wal hafarilan tanah kang lego blumbang sih hafarun itu wal hafarilan tanah kang apa wal hafarilan tanah kang roto tanah kang sijine tanah kang ora roto namanya tanah kang apa gedong nama bainatihi antarane tanah kang roto wal hafarilan tanah kang lego lego wiget gedong wakana lan ono bimisli hadasari iku tetep ing dalem padane iki-iki bulan rupane bulan remet bulan Rabiul Awal ana apa mauliduhu apa kelahirane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oleh karena itu dengan lahirnya Nabi Muhammad alhamdulillah Nabi Muhammad wis tau lahir wujud ning dunya piye lah saiki Nabi Muhammad sudah dipundhut wonten ngarsanipun jasate jasad duniawiyahnya sudah dipundhut wonten ngarsanipun Allah tapi walaupun Rasulullah sudah dipundhut wonten jasate dipundhut wonten ngarsanipun Allah tetap Rasulullah tetap ngangon karo nyong sampean kabeh isi angon karo nyong sampean mula soro teklipere nyong ngalor ngidule nyong sing mula soro apa maning mura biruhina yang ngatur ruwe nyong nyong sing tek kepingin dodol tempe kepingin dodol kelapa mura yang itu kan berarti jasad kita itu kan sing ngatur kan batiniah lah singatur jeru-jeruan kuwi sapa Rasulullah sallallahu alaihi murabbi ruhina oleh karena itu nyong sampean kabeh diatur secara batin diatur dening Rasulullah kere-kere nyong bener ya sungkan dak ngatur kere-kere nyong sampean ora tau ngurmati Rasulullah ora tau apa-apa karo Rasulullah maka kita tidak ada connect, tidak ada alaqah, tidak ada hubungan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga nyong dono sing angon nek nyong dono sing angon akibati nyong gawene maksiat marang Allah subhanahu wa ta'ala oleh karena itu bagaimana akrim to abil bi'ab alantik ba'da mata ajubah auji bi'ab il qobla majrur itu namanya syekhot ta'ajub wa akrim bih ab'il kan akrim nek ono labat ab'il buri nek ono labat yang dijirkan manggibak niku namine bi'il yang menunjukkan ta'ajub seperti ki akrim ab'il dudu fi'il amar dudu sehat ta'ajub yang menguti wajan abin labati kaya nganggu fi'il amar tapi dudu fi'il amar ini fi'il amar wakaknya wahdan mudakar muhat muhat mumpung ini akrim kuih fa'ilnya malah labat yang di yang dijirkan oleh bako akrim ho gawak mulyane kaya kuih sih aku eram oh gawe mulyane apa bi maulidi kharil khalqi apa apa kelahirane ora bae ya ida bak setelahnya afil dijerken oleh bak itu baknya bak saida yang menjadi fa
fa'il daripada akrim iku namanya sehota ajub. Akrim ho gawa mulyane apa bimaulidi khairil khalqi apa kelahirane apa laire bagus-bagus makhluk-makhluk yang paling bagus Rasulullah, malaikat, langit, bumi, kabeh niku masih wawah itu makhluknya Allah. Tapi makhluk yang paling baik adalah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan adanya penghormatan nyong kepada makhluk yang paling apa? Yang paling baik, maka nyong sampean podo terbangan, podo jogetan, podo napa niki? Apa iki? Sufinan kuwi apa? Jogetan sufi apa Gus? Sifinan. Ini loh, sebagai pelampiasan batin kita, karena aku batin kita menyintai Rasulullah, berani mengorbankan harta benda waktu demi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi iwatnya itu berarti lirune kenugrahane Allah, rahmate Allah akan diberikan kepada kita semua. Makane wong-wong kabeh, ya Allah ya Karim, wong tuwa lanang, wong tuwa wadon padha tirakat. Sing gelem tirakat mengko anake dadi wong alim, anak-anake dadi wong-wong saleh migunani marang negara bangsa. Gina ora? Wong-wong mien, ya Allah, ibu Tin kuwi gawene poso Senin Kemis. Gelem topo broto akibate Soeharto di dalam menjadi presiden niku. Nek ana masalah sing ruwet, mengko takon karo ibu Tin. Kaya ngono lho. Nono wong urip ning donya ora tirakat kok dadi wong mulya kuwi nono, Kang. Wong kaya kowe ayem-ayeman kaya kuwi isine badogan tok. Mangan karo nginum karo nggot. Tidak mungkin sampeyan sing mangan nginum kaya ngono. Tidak mungkin anak-anak sampeyan nanti turun pitu menjadi berguna bagi nusa dan bangsa. Wong sing bisa migunani anake nyong kok dadi migunani nang negara ning donya mergo amalan daripada orang tua. Jaman mien akeh Imam Syafi'i, dimulai dari Imam Syafi'i Siti Fatimah toh. Siti Fatimah bapakane apa bojone Idris, untuk menciptakan sebuah wong alim, siji Idris ora gelem mangan barang haram, ora gelem mangan barang subhat. Idris dudu wong pinter, tapi Idris gawene ngaji nekane tempat-tempat majelis taklim niku Idris niku. Nek ana wong selawatan, nek ana buka maulidan, Idris gawene nekani maulidan, nekani pengajian, karena Idris adalah orang yang menyintai ulama, amalane hubul ulama. Sehingga Idris niku mati, Imam Syafi'i si Muhammad bin Idris cilik umur 5 tahun. Tapi walaupun Muhammad bin Idris kuwi ditinggal mati si cilik, tapi Muhammad kuwi nanti arep dadi tukulan sing tumbras, ngerti? Tukulan sebab kelawan amaliane wong tuwa, seneng ulama, akibate Muhammad Idris Imam Syafi'i dadi wong alim terkenal seluruh dunia karena amalane Idris. Kae wuruh apa ora? Sing arane ibune Zubair,
bapakane Maimun, bapakane Kyai Maimun Zubair. Kuwi nganti tekan tuwa, kuwi poso Senin Kemis. Akibate Zubair anake wong biasa apa, Zubair dadi kiai gedhe. Zubair duwe anak Maimun Zubair. Maimun ya dadi wong gedhe padahal wong biasa. Ngono sing terah. Terah apa? Terah pondok itu kan Mbah Imam, Mbah Umar, duduk Zubair. Zubair adalah orang biasa, anaknya wong biasa, tapi apa? Karena Mbah Ibu ini mau wong mau tirakati porporan gelem soal gelem poso nomor gue nek bengi gelem tahajud, maka mencetak anak-anak menjadi anak soleh miguna nih di dunia walah gitu. Makanya wong tua-tua kaya wono kaya wong tua wadon kaya ku ayem-ayeman dipakmu sampean ibu kumung hanya makani sego sing enak bergizi dok, ora gene wong wadon kaya ora gelem donga ake anake, ora gelem amal soleh sing dede ake mau dipet taring anak-anake. Rahmate kenugrene arep dipet karo anake sampean lho. Sampean Senin Kemis, sampean nek bengi tahajud wong wadon, sampean maca Quran, nek sampean kuwi urung patiya diwe ijazah ning donyane, mengko ketekan anake sampean sing dadi. Sampean wis jasake wis ana tapi engko anak-anake sampean keluberan. Makane jangan kamu harap sampean anake dadi wong alim apabila sampean tidak menyintai wong ulama. Ndak, jangan kamu bayar sisan sekolah dhuwur mono, sisan pondokake selawe tahun sisan, apabila sampean hatinya tidak menyintai ulama, tidak mungkin sampean itu duweni anak ulama. Tirakat singkat kepada ulama kan tirakat sih, itu kan tirakat. Cinta kepada Rasulullah adalah sebuah amalan inyong, tirakat karo inyong akibatnya apa? Mengko anak-anak inyong itu sebuah jazak piwalese Allah, akan menjadi orang-orang besar. Daya wong wong bagusan wong jatirejo koranono anak sing istihar wong sing masyhur sak Indonesia, isine mung mangane tempe tahu wapan sugi sithik, mengko duk bondone ilang, apa modar bondone ilang. Ini namanya bondo ora berkah, bondone oleh luru ora bener. Sedurung mati wis dijabut dening Allah didol. Wong ora gelem padha tirakat, wong ora gelem padha tahajud, wong ora padha seneng ulama, tidak mungkin anaknya nanti menjadi orang yang sukses, tidak mungkin. Dadi apa? Dadi duri di masyarakat, iya. Makane nyong sampean ayo doh gawok mulyane dengan lahirnya makhluk yang paling baik dan manusia yang paling baik rupane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tajamah ada dikumpul apa hal husnu apa bagus sih. Makanya aku wong ding dadi wong wadon pupung isi nom-nom kuwi wong wadon isi umur 30-40 pupung kaya kuwi akeh lakone wong wadon, sebab di tanganmu anak-anak menjadi sukses lho. Di tanganmu anak apa kuwi ibu perempuan, ayah seorang ayah, di tanganmu masa depan anak-anak, sebab anakmu adalah jos daripada sampean itu sendiri. Oleh karena itu dengan amalan tahajud, dengan amalan qiraatul Quran, dengan amalan Senin Kemis, dengan amalan apa Dawud, nanti akan
akan lumeber, jazaknya itu akan lumeber terhadap anak-anak sampean. Megane kaya Habibie coba lakoni Senin Kemis awit SMP, tekan tua, tekan dadi presiden, tekan menteri ora ucul saka Senin Kemis. Megane nek ana apa-apa menangani dunia itu gampang apa ora? Mengko ana insting, ana ilham saka ngersanipun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu Ainune kon maca Quran nang burine, dadi iki semono kantore Habibie nang kene kuwi burine ana kamar khusus nggo gawe Ainun, nggo gawe maca Quran salat duhane esuk ya kuwi nang kono. Nggo apa-apa dhuwur masakake wong-wong loro tok masak nggo gawe dheweke karo Habibie tok iki nang kantore Habibie. Lah Ainun kapan kapan wis anu maca Quran tok nang kono. Moko apa jam 4 jam 2 bali bareng ngari ngumah ya. Bali ini bar lanang padahal kerjane kuwi ya bareng karo bojone, baline ya bareng karo bojone, sing dadi pegawe Habibine Ainun adalah menyepot di belakang kamar dengan membaca Al-Qur'anul Karim. Ora koyo nyong sampean kabeh ora tau maca Quran, gawene mung nonton TV bola-bali, mangan panganan ini, panganan itu, lotek-lotekan, pecel-pecelan, bakso-baksonan, isine mung isine moto badogan. Kaya ngono kok apa dadi wong alim anake. Hai hata lake. Nek bengi ora tau gelem ndonga. Lah mbok iya apa ono anak bener, ya apa ora? Ya anak kok kandhane kok angel temen dadi wong tuwa kuwi lah mbok iya sih. Apan bengi tangi jam 3 jam 2 madep wadul marang Allah Subhanahu Gusti, nyong wis ora bisa kuwasa apa-apa, wong anake nyong tak apa tuturi segala macam wis ora bisa ki nyong madulake Gusti, anake nyong men dadi wong saleh, men dadi bisa gelem bisa ngaji, men bisa-bisa kiye bisa kiye jalukono Gusti Allah yang membuka pintu saat jam 12 itu. Tapi sampean suka turu tok apa ora? Turu apa turu tangi turu subuh-subuh langsung ke pembadok apa sih mangan apa? Lurus sarap. Sarapan. Wis isine mung wedok ya Allah ya Karim. Lah ya lambung jamaat roti ban sawise jamar apa maca Quran. Walah akeh nang kene. Tapi roti banak kene jebono ora payu nyong delokake Kiai Qadir kene kono wong papat wong lur iki kepriye wong bagusan kuwi disuguhi apa sih disuguhi apa disuguhi hubur rasul wong bagusan pira kuwi ngono kuwi disuguhi hubur rasul wong bagusan sing teko mene pira no wis gampang iku lho non. Lah wong kuwi iki senenge mau ora seneng Rasulullah. Senenge mau badog. Badogan. Wis aku badogan, TV sing ombo badogan sing mekane wong wadon saiki lemu. Lah wong wadon lemu ya seneng ya. Wong wadon apabila lemu kuwi sing seneng lanange. Ya apa ora? Sing seneng suaminya sebab nek ditompaki